Terus benjing mbok menawi jenengan enten tondo sok-sok wong Jawa. Nang arep omahe tono ngapane kon nanduri pring Jawa. Nggih, nate niku. Mboten. Mboten. Ditanduri niku. Aku sedulur gaib ya Pak, mboten gaib saged dinyatakaken saged contohnya bapak dalemnya wau tak mboten gaib Pak mboten jarene utawa mas gaib wau Indra mas gagal mas isop aneng harus jadi orang bapak mas gagal mas isop aneng monggo siap mawon. Nah, nek pitung Jawa lho nggih. Nggih. Niki kok terus kelahiran ngoten niku gadah karakter masing-masing, Mbah. Misale nggih, weton kliwon niku biasane ngeten-ngeten-ngeten. Lagi niku ngeten-ngeten-ngeten, paing niku ngeten-ngeten-ngeten niku terus apa mboten, Mbah? Wonten pripun Mbah Jupi di bedar, Mbah? Nggih. Contone klub di pasarane gitu. Legi. Legi niku manggone etan putih rupane. Niku bagus tingkah laku utawa budene. Ora seneng melek garbe liyan apa wae. Sing manggon kidul paing rupane ireng senengane kuwi nggawe kesalahan utawa seneng wae wong mok salah sing digoleki nggih sekedap nggih misale masih niki paing nggih misale paing pasarane nggih lah terus ternyata paing niku sifate ngeten-ngeten mboten sae ngoten niku lak tasik saged diwiradadi to mbah menawi pengen berubah langsung saya ngoten saged apa mboten? Nek menika kantun kendali utawi penggalih pikirane. Nek saged metung utawa saged mbelajari ilmu Jawa saged. Contone kula wingi nggih mun kula lampahi ndemo teng kapolsek pun clear. Nek pernyataan itu nek kula terusno sing bersangkutan atau sing bermasalah mboten ngarah tetap diciduk kali aturan negara tapi kula jejere urip sing kula nggih panutan legi sing manggone tan putih rupane alus utawa wedi bubudene nek sing manggon kulon jenenge pon sing kidul mangireng sing kulon sing kulon iku rupane kuning senengane uga ana liyane mok wong wedok ayu contone Pak ini kok mau masih kok mau ini pun nyata untuk jari ini bariki ngalah iki bariki ngalah iki nek sing manggon kulon sing manggon lo abang rupane berangasan tingkah lakune ora wedi marang sapa wae sing manggon tengah nyawiji pamelengan jejere urip mulane kliwon tengah ditambah siji mulane ditandurno sing duwe hajat utawa ambengan disebut nang taun taun 8 nang tengah sasine 12 niku sing tengah
manggone pamelengan contone Mbah Dukun Endra nek dilakoni. Soale cahayane pun nyinar. Niku pun ketemu cuman panjenengan dereng pirsa. Tah keturunan saking rumiyin kang sepuhipun wonten. Lanjut, Pak. Napa wagi dereng? Sampun wagi. Wagi ampun kuwaturi. Oh nggih, ampun nggih. Brangasan laku utawa budene mboten diwedi marang sapa wae. Nggih. Niku nek sing manggon etang disuwun. Tiliki omahe Mbah Indra. Kumpul lho pendala. Ketemu. Mas ketemu lho, Mas. Mas Dukun. Wong dengan tenan kok. Berat iki. Nek kula mboten dukun, kula sanggup dandan jenengan. Nek mboten iso jenengan makin kula siap. Nggih, Mbak. Berarti lambah sak niki sudah atos-atos sih, Mbak. Atos-atos nggih. Nggih anu kersane slamet ya kedah migunani damel alam. Kedah seneng tetulung sepodo-podo ya, Mbak ya. Nggih. Terus binjing mbok menawi jenengan enten tondo sok-sok wong Jawa. Nangar pomai tono apa nih penanduri pering Jawa. Nggih, nanti niku. Mboten. Ditanduri niku kedah jenengan kerasuk utawa kerahapi lelakon Jawa. Nggih, nggih. Mboten namung tandur tok nggih, Mbak. Mboten. Contone jenengan lho nek tangkep wau. Telung dina, telung bengi. Nggih, nggih. Niku mendel mawon apa pripun, Mbak? Nggih sak kersa asalipun wonten kamar. Nanging telung dina telung wengi gak kena mangan. Gak kena ngombe. Jenengan omahe dhewe. Mboten teng mriki kula mboten dukun. Nek sisirah etung dina pasaran sembarang ngantek etung Jawa sing diarani Kalimasada. Raja muka. Napa niku, Mbah? Etung Jawa ana kabeh. Terus mau nanti ngendikan babagan kitab Adam Makno, oke? Terus kitab-kitab Jawi kuno ngoten niku, Mbah? Nggih, wonten. Niku saking Sri Aji Jayabaya Kediri. Medali rumiyin. Senten pangklemunan Jawa sing sepi angin. Niku siki kewan ngendikan ngantos dumugi Angling Darma. Wis jatose saben tiyang nek menawi purun belajar nggih saged nggih niku nggih, Pak. Nggih sedaya saged, cuman dipundhut sing gadah trah utawa keturunan silsilah contone. Contone. Mas Dukun wae. Aku mah gawe yo. Bah. Miturut keyakinane panjenengan nggih. Nggih. Menawi nek kula niku lak grayangi Mbah, benjing nek mbon kapundhut niku kinten-kinten sukmo niku mlampahi ten pundi kersane mboten kaget ngoten lho Mbah. Lho, aku ki nang ndi yo? Paling enggak menawi kula kepanggih tiyang sepah atus panjenengan ngeten niku pun nyukani ular-ularan, oh nikmati sumpir niku bakal ngene-ngene nang alam iki ngene-ngene. Nah paling enggak kula pun gadah bekal sehingga ketika sukmo niki pun lepas saking jasad pun boten kaget malih pun enten persiapan. Oh. Monggo Mbak diwedah sak rinci-rinci nih Mbak. Saged yang urip nek pun kapundhut ninggalno Raja Brana menapa mawon. Lepas neng kaperang loro sing raga wadhak kuwi duwe Gusti Allah. Nggih.
sing sukmo sing akiye 146 duwe Gusti Allah nalika ning nggone kasuwargan jati. Tapi medare nek ulang suruh siap. Soale kula tiyang Jawa pantane keng ulang suruh. Muter sing etan iku telu, kidul telu, kulon telu, kulon telu. Jadi dikali soko suruh telu, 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 rolas. Lah mengko diiringi dina mang sing saben sasi tak apurna cuplikan mau gantung. Kasuwargan jati ini yang pripun, Mbak? Kasuwargan jati saged diaturaken tapi nek ulane suruh. Mboten kula niki nolak panyunane Mas Dukun mboten. Nanging ngeten wedale. Nggih. Mbak niki enten pitakenan saking dulur duka saking pundi niki, Mbak? Menawi tiang niku damel ilmu lintrik, Mbak. Sesampunipun kapundhut niku sukmane niku kinten-kinten pripun? Terus prosese tiang menawi damel ilmu niki kados mayat urip ngoten. Nah, nek misale niku didamel kagem pasangan nggih. Kersane mboten direbut tiang itu ngoten lho, Pak. Nah niku saged nopo mboten niki saking Linda daleme Malang. Dadi bojone ape dilintrik, Mbah. Ben gak dipek wong liya ngoten lho maksude, Mbah. Maksude lintrik terus pundi? Lintrik niki kados pelet ten apa ngoten lho, Mbah. Niku miturut silsilah keng weton utawa dina lahir karo nikah hajine. Mboten nggih. Nggih, saged. Cuman kedah jelas rumuse utawa lahir antarane mbak karo mase. Nek dipanggihke ketemu jarak piro? Terus munggah hajine dina apa lan wulane? Saged. Nggih. Nek misale kados Mas Andi iki, Mbak. Enten lare istri nggih. Wayu ngoten iki, Mbak. Nggih. Badhe di wayah misale nggih. Niku ditoto saged napa mboten, Mbak? Sing penting di nikah ngoten niku. Maune bocah sing wedok ora patek seneng. Nah, terus iki senenge kadung tenanan misale ya, Mbak. Nah, ngoten niku wonten tatanane dawuh wonten napa mboten, Mbak? Nek saking tatanan Jawa, Pak, ngapunten. Mboten kepareng. Mboten angsal nggih. Mboten. Wong Jawa mboten kena. Sumurane. Wong mboten remen kok, Mbak nggih. Nggih, mboten kena. Meksa niku nggih. Nek tatanan terajang utawa nerak wewaler saged. Cuman enten resikune. Resikune nggih. Nek tiyang Jawa mboten purun. Nggih, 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 nggih. Mantep kula niku. Mboten purun. Iki terusé kan ora apa-apa niku ngoten lho. Lah nggih sing digoleki niku neraka. Mboten hae. Neraka. Nggih, nggih, nggih. Terus tiang menawi Supeno, Mbah. Supeno kepanggih kali tiang-tiang ingkang sampun kapundhut ngoten niku pertanda napa, Mbah? Nek tiang Supeno utawa tiang wung manggih tiang ingkang sampun kapundhut. Nggih. Menika badhe nemuni bebaya. Duka ageng lan alit kantun ngersani Supeno kalawa pripun. Nggih. Tapi gak jare niku tetep bebaya.